Apa? Enggak mau. Enggak, Kak. Enggak. Ya tempatnya Bu Indah ini lah. Tinggal metu. Iya. Helm. Ini pemandangannya luar biasa lah. Ini apa nih kayaknya lah mumpung nih gak apa-apa. Wih, maaf ya. Sunyi banget ya. Tempatnya Indah Pol. Mirip kan? Mirip. Kalau dulu rame banget. Inilah Gua Lowo. Wah, Jaten nih bolong. Jaten. Ya, di tempatnya duduk santai. Wih, di si kata. Wah. Ini si Abisar. Ya. Kalau dulu itu banyak banget ya. Orang jualan sekarang nggak ada. Tempatnya indah banget, Jaten kayak Jati gitu. Lah iki diomongnya kayak gua lale sama kan. Nah iki patungnya gitu. Monggo Bu. Di patungi sir. Iya. Bener nih kono. Dek iki lek nyang gua iki wedi deh. Monggo. Nggih. Wih, batu-batune wah indah banget, Pak. Napa lo, Mbak? Napa? Mas sing nopo, Mbak? Walah. Monggo, Mbak. Nggih. Jak iki ya piye kok piye ndong kok. Heeh. Wah, iki batu-batunya itu. Jatene bae iki lek ditebang. Wah, tenan bolo. Regane. Lek Abisar dhewe wani. Iya. Masuk ke Gua Lawa lewat terowongan itu apa? Ya, jan. Oh, ini iki anu nih, nggone lek ada acara-acara ning kono ki bolo. Aduh. Iki anune mlebu iki. Yo masuk terowongan Gua Lawa. Ya. Bola yang kedua. Di Watu Limo. Bismillahirrahmanirrahim masuk terowongan Gua Lawa ya. Wah. Seperti ini. Jadi jalan dikit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Rawani. Nah, Pantai Prigi. Nah, Pantai Prigine. Inilah. Ini deh. Ini lewatnya terowongan bolo. ya, itu Gimana gue biasa. Iki lek banner mesti jalan-jalan tenan iki. Ini yang mana gue? Aja laju. Bolo. Nah, lokasi ini kayak ini kita bolo. Iki sing lewat terowongan. Nah, sing lewat terowongan, lewat ya kuwi tangga. Dan biar lewatnya tangga ngono kuwi bolo. Tapi saiki wis anu, ndak patek ana wong pengunjunge ngono lho bolo. sampai Kameraku ora layak apa? Anu,
HP-mu mandi. Kayak HP kan ndi yo. Jadi lampu nih pemadaman iki mengke. Seperti ini ya, bola. Iki posisi wis rada wengi bola. Belok. Dan pintu juga yang masuk. Jalur di dalam gua arah masuk dan keluar jalur sama putar balik. Ya, man. Ayo. Ya. Masih yang jauh. Betul. Iya jangan jero. Wah deh pokoknya. Tapi ditutup iki bola ya. Nah, lokasi nih, Dek. Pak. Pak nah. Lokasi ini kayak gini lho, bola kok. Tapi sayangnya anu iki emang lampu nih pemadaman. Jadi ya ora ketara. Assalamualaikum ya. Pas lo. Tang. Ini bola. Iki lunyu lagi. Lunyu. Sayangnya petang bola apa? Allah Akbar. Lunyu. Ano, ada video? Hah? Kara. Kira sing mamanin jero mah ndak kejeret pemadaman. Ini lampunya kan biasanya ngono kuwi bola lampune semrong-semrowong. Nah. Apa sudah? Berani kamu? Jandak sip lampunya pas pemadaman. Apik gone iki bro. Tapi sayang ya pemadaman. Wis sing jalur walah. Mana bumi? Ya, terdedet mburi. Ojo. Jam melayu loh. Ya, apa? Iki nambah terus ora anu ya. Iki sebenarnya apik bola ya. Ndak pas apa ngarane iki lampune nyala anu apik ini iki. Cuma ini penerangan iki karo HP bola ya. Penerangan yang regane pemadaman. Jadi yo iki ndak gawa senter yang ini iki bola. Iki dan mengerikan ya bola. Udah ketara mening. Naik tangga. Naik tangga bola. Awas. Ana peteng dedet ya ta. Iya tadi tak lagi nyatu. Lamane kira lampune padang iki apik lho bola iki. Sampai teko gerujukan nih. Kena hujan di banjir tekan gini. Banjir. Banjir kira anu ya. Ngono kuwi kok. Penting gerujukin ngono kuwi. Ora ketara bola. Bro. Awas lo Lian.
Yo kayak ngene lho. Batu tatar iki. Iki lampu-lampune wah apik-apik iki lho. Nek gune. Oke. Wah, oh indah. Indah banget. Hati-hati lulunya loh. Ya balik dah. Nah, ini bola. Ini. Udah deh. Hah? Udah balik. Udah balik? Balik gue ngajak balik gue. Mau besok? Emang urung? Iki sih aduh banget iki. Meneruskan perjalanan ke tempat kelelawar dan lubang sinar matahari 200 meter. Udah. Si 200 meter iki. Nomor. Waktu nih boy ngono lho. Boloi. Nah, sebenarnya lampunya nyala ku apik iki niki. Kesel ya, San? Ach. Jadi ajak. Nah, iki lho. Iki. Wih, watune. Hati-hati. Hati-hati, santai. Hati-hati. Enggak. Wis kene lek serawani. Iki ada ban lho iki cekan. Enggak. Sok iki sik. Ada banget lho iki. Kata 200 meter. Iya. Ini belum masih sana lagi. Masih kayak dari rumah Om ke itu ke perempatan. Lu turun. Enggak ya? Yo. Balik lagi. Balik lagi yo. Iki sing digondel kelar keringet dingin iki kok. Jangan. Kaki ikut dicek. Bisa. Ini lo tak tuntun. Kaki ikut dicekelin nang kian gitu. Bocah sing sisat. Tuntun Pak. Ngecek yang ngarep lo. Yo wis, yang arep kowe. Jabang bayi. Bisa ke PR. Ayo yang ngarep yang ngarep. Kita maaf ke depan. Yes. Nah. Udah keringat dingin ngene. Ngene orang. Aku nyepok diri mandi. Biasanya lagi capek itu kan kayak konten kan ya ning kene ya dhewe. Sampai teko ruang iku. Tapi lampunya nyala. Belum. Ngati-ngati, medun iki. Iki lek ora Kak. Iki lek seandainya ming akar aku karo ngono mesti aku bingung lek nggo beli. Dilek karo aku ya. Nah. Sik waduh, sik 200 meter kuwi. Tidak mudun. Kono dhisik lek rawani. Aku tamburi. Gunjing iki. Ngamburi ngono kae. Bolo. Iki masalah peteng dedet ki mergo apa lampune pemadaman. Biasanya remang-remang. Dhisik kan zaman rame tiket genset to. Tapi masa wis ora rame iki kan ndak tiket genset terus sing viral golowo ya iki lho bolo. Semoga-moga rame maneh iki. Lari deh. Lari lho ya. Wis 100 meter lan. Masih jauh lagi. Yes, pokoknya masih pertengahan. Iya, Palta. Awas loh, jangan lebih serem di sana. Ini aja masih 15 menit loh perjalanan kita nih. Nggak lama. Sampai aja cepet-cepet sampai nang gurih.
Ya, wes aku tas ini mburi. Ya apa? Wih, apa iki? Wih. Ya, kok bodoh nyekel tanganku kok bodoh anget kabeh iki. Sing oleh patung iki lho patung lho patung. Nah, ini belok. Wih. Gobjes digondeli kelar kaya. Coba lho. Peteng dedet. Kita colok ibu lho. Sunyi ya. Bawane sunyi, tapi ning kene wis mulai terasa hangat bener lho. Wis. Nek kono memang rasane kan dingin. Terdalam saat ya. Nomor 2. Mana? Dua terdalam. Saat ya. Sasia iki yo. Nomor 2. Sasia nomor 2. Kan tapi dhisik orang ngene kak yo. Aku bisa dengan sendiri gitu. Bisa ono gambar dompet nang lampu. Tapi kan ora jembatan ngene. Di salon. Kan sik tapi ora. kan salok nyabrang bareng ae to. Dhisik. Kayak ya peteng dedet di sini iki, ya sampean sing ngrasakne iki peteng dedet ngene iki. Oh, topo. Iki apa iki lek anu watune sating ceringi. Ceringi ngono iki. Kuwi dhuwur iki ceringi ngono watune iki. Watu. Gimana wong yen nek sing ora tekan jero paling. Akeh sing ora tekan jero. Beda to, hawane iki beda to kok kene iki jan. Nah, pasti kayak rebutan ah. Labi urung roh ya iki ya, Kang. Urung roh ya. Asa. Iki sik 200 meter nah, sik perjalanan iku lho Yan. Dari rumah Om sampai ke perempatan tadi kan. Nah, jeru iki. Cepet-cepet ning nguriku. Alah, layak Mbak Neri Sarawani kan. Teko nggone kae mengke. Oke lur, wis matur suwun. Wis teko iki metu gua. Nah, gitu. Wah, apik banget. Coba jangan apik guane. Oke, terima kasih ya dulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.